Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Setiap nikah pun kula sanjangaken bab makanan-makanan ingkang ten surga menika. Panjenengan mungkin nggih alhamdulillahirabbil alamin niki mangke menambahi keimanan dhateng Allah panjenengan menika. Ingkang sing kula sampaiaken menika tentang makanan enten surga menika termasuk ten akhirat menika pun diparingaken ten donya niki. Dateng nggih napa niku lambaran-lambaran ingkang kados air menika ten Kanjeng Sunan Kalijaga waktu menitih cintanya kepada Datuwah teng pinggir lepen menika lah niku nggih. Namung kathah ilmu kerahasiaanipun Allah lan niku kanggoipun ilmu Kanjeng Sunan Kalijaga niku wau lan niki umum termasuk ingkang diayataken dhateng Allah teng Al-Qur'an. Lah niku ten Al-Qur'an nggih kathah ingkang dijelasaken dhateng Allah besok makanan yang di surga sana. Nah niku termasuk buah tin. Nggih, buah tin nggih Mas Wahid nggih. Buah tin menika nggih rasane manis. Lah niku makanan ingkang di surga sana. Lah napa kok enten wujude? Lah niku kanggo sing ingkang umum. Niku nggih, niki ilmune buah tin niku wau diceritakan melalui ten ayat Al-Qur'anipun Datuwah menika dengan wujud nggih sing tertangkap oleh akal. Niku salah satunggalih contoh ilmu nggih, ilmu ingkang makanan ten surga menika namine buatin. Otomatis rasanipun nggih manis menika. Lah wonten malih ingkang diwujudaken dhateng Allah nggih melalui di dalam Al-Qur'an menika diceritakan untuk keimanan kepada Datuwah walaupun kita ini sering menjumpai, sering makan. Lah niku maka mboten semrep ilmune nggih sekedar dimakan, sekedar dirasakno lewat mawon. Tapi niki alhamdulillahirabbil alamin kula sampaiaken dengan rasa keimanan kepada Sang Pencipta Datuwah menika. Nggih meniku madu. Lah niku nggih sampai enten surat ten Al-Qur'an niku surat napa niku Mas Wahid? An-Nahl. Surat An-Nahl lebah. An-Nahl lebah. Lah niku nggih. Lah niku nggih termasuk niku makanan ingkang di surga sana nanti yang akan diberikan kepada oleh Datuwah. Lah ten mriku napa wujude nggih wallahu alam wasawab. Lah ten mriki dhateng Allah diwujudkan dengan madu. Lah niku yang dihasilkan oleh produksi tawon-tawon lebah meniku. Mongko enten surat lebah meniku. Niku fungsi sedanten. Damel pengobatan nggih, nggih damel pelepas dahaga nggih. Niki fungsi-fungsi makanan di surga sana sudah diberikan di akhirat ini. Dengan posisi keimanan masing-masing. Kalau Kanjeng Sunan Kalijaga dengan menitih cinta kepada Datuwah menika lenggah ten pinggir lepen menika beberapa tahun mboten nedha. Lah niku nggih melambar-lambar di sekitar Kanjeng Sunan Kalijaga dan masuk ke dalam mulutnya menggantikan posisi fisik ini yang membutuhkan makanan nggih seperti umum niku wau. Namun enten nggih sing umum kados kita-kita niki diparingi makanan buah surga yang di atas sana dengan di ilmu melalui kalam Allah Al-Qur'an menika buatin lan madu niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan secepat ini ilmu ini hanya 5 menit. Setelah panjenengan mendengarkan ilmu ini insya Allah dengan kehati-hatian panjenengan menikmati makanan yang akan diberikan kalau sudah di akhirat sana tapi sudah diberikan di dunia ini, maka panjenengan akan bisa menikmatinya dengan keimanan yang sesungguhnya. Lek wingi-wingi menika nggih ngerti yang wujude yang
sering kita nggih jumpai, sering kita nggih pernah makan, tapi nggih mung sekadar makan dan pernah dijumpai. Tapi kali ini panjenengan pun gadai ilmu sak hake sak beneri. Mongko niki jelasipun yakin iman dhateng Dhatuwah, mangke panjenengan saged ngrasakaken ilmu ini dengan makan, dengan praktek Anda akan mendapatkan keimanan kepada Allah. Lah niku nggih ilmu makanan-makanan yang di yaumil akhir nanti di sana, di akhirat sana. Niku ilmu nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.